Kimcil Kepolon. Apa guys? Ras Gibas. Thank you. Semua tangan di atas. Watek goyang. Pancene kowe mampu nuruti ibumu, jarene ra ninja ra oleh dicinta. Apa kaya ngene susahe wong kere arep nyanding tresno dalang karo kanca. Warung pancene kowe mampu nuruti ibumu, jarene ra ninja ra oleh dicinta. Apa kaya ngene susahe wong kere arep nyanding tresno dalang karo kanca. Pancene duwe mampu nuruti ririk, jatene ra papan ora bisa kena dipangan. Apa kaya ngene susahe papane ider-anger desa, apa ora ana sing kersa. Bojomu jarene ra 100.000 kowe ra oleh lawuh. Apa kaya ngene susah bakul papane ider-anger desa ora ana sing kersa. Kimcil Kepolon sudah dikasih. Iku mono jujule